Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di rame-rame gawe apa iki? Ara-araan. Ya ara-araan opo? Di ara-araane. Di. Iki gawe apa iki? Di. Gawe apa iki? Ogoh. Ogoh-ogoh apa? Lho. Ogoh-ogoh apa iki? Ndak kok ranon ndase. Neng gawe apa wiat? Di rokete. Dudohke to. Ini sepilke ropet rokete to, di review kok iki rokete di. Sampe dudohke. Iki gawe apa wi? Rexona. Ledi wae muat. Di sepilke to. Di kaya apa? Roket. Roket jamanau. Udah, ono tulisane apa WTM? RM. Rumah makan. Wilah roket rumah makan. Lha wemu ndi murdi, ge apa Rexona? Lha wingono salone apa ora? Ya. Heh? Salone iki. Sa omah iki meneh. Kanggo bodo besar. Lha wiar ge opo nenek? Iki untune nipate tinggal sikile ambek tangane tok. Wis nak ngono, jangan lupa subscribe, jam, like, hiburan terkini. Piye hiburan terkini tangane piye? Tangane piye? Wee.